bener kowe calon mantuku. Lah nggih to, Bapak pripun to? Wis seneng tenan karo anakku Damar? Nggih. Seneng banget aku. Sing mbok senengi kok Damar iki apane? Lho gagah gedhe dhuwur kaya ngopi lho. Ya genah anake gareng tralalalala kaya. Bangga gagah gedhe dhuwur. Ya Allah, Mas Damar. Lah ya ora galak. Aja galak ya nek karo. Mboten kok. Kae krungu mercon wis semaput kae. Antu. Aturane nek. Senengke to Pak, mantu semene iki. Lho la iya no, kan aku iso nyuli kowe. Sebelum kamu lho. Nyuli. Lho, manggone kan ana nang kene iki. Nggih. Ora cemburu lho, Mas Damar. Iki hake bapak. Ya. Sing dhuwur kene lho kasih kene. Bapak. Di patut Damar, bapak. Bapak. Eh maju rene. Njaluk. Ayangku. Cium tangan. Cium tangan. Nah, kang kon bathuk ngene lho. Nah, sayang. Bodho neng endi to, Le? Tak belehke pitik, tak belehke apa-apa kok ora teko nggone pake. Ala tanpa rupa ki sak perangan badanku ki ana balung ana getih sing tumetesno awakmu lho cah bangku. Omongan njaluk sepura ngono. Ya gak njaluk sangu kok piye ngono lho. Iku lagi adate fitrah nek bodho niku. Fitrah. Paham. Ning wengi iki bapak lagi golek ya. Oh. Lagi golek. Iya. Selama kowe tak titip nih ibumu, kowe wis tau ngerti dhek satu suruh. Urung tau ngerti, ora usah aku ndak kaget ya. Yo, ngono. Wis tau dereng. Sopo? Mae dereng. Masalah mama utawa simbok kuwi urusane bapak. Nah, ya. Ngono, padake. Adimu piye lek duwe adi apa? Sepurane iki nafkahku yang tertunda. Luar biasa iki sing silaturahmi. Tanggal 17 sing nang Ponorogo. Damar karo kae rasah melu. Tapi ya. Ngene iki suwe-suwe melarat aku Mas iki. Aku ki rene arek golek Mas. Lho ora apa-apa lho. Sampane ngompor-ngompor ya nyetak kemiskinan gua aku kok Mas. Ora lho. Ono rasa juri kok susune ra campuri kentel-kentel kabeh. Heeh. Sik. Apa? Bokong dilumahke nek ngomong digenahke. Susune. Eh? Blokong. Paribasane lho Mas. Bokong dilumahke ya. Ya ora ngomong digenah. Blawong dilumahke. Oh lah ya kuwi. Kleru bener. Nek aku kleru benerno Mas. Aku sok nglumahke bokong benerno. Sritinan. Neng pase wakan Pusono maneka arno Manjra Sarvarokma Rangging Maneknara Nara
Banyo kang su mirat kenyareng deca sisiring dade ong wimbo kekanto omre katiu peng ma roto mando ongo sorry ya, tak samping hitung dulu. Iya reti aku karang ya bocah ki ya lagi seneng-senengnya golek sangu pade. Tapi ya dilumpluk-lumpluk-lumpluk. Dikelumpluk-lumpluk. Kelumpuk-kelumpuk. Ya itu maksudku. Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam. Iya. Ketemu ke panggih meneh. Ya macange limbo Mas iya. Yusof. Iya. Ki aku ra dhewe lho. Weh, halo tap. Halo. Sehat?
Sehat, Dik. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Om Gareng. Mas Yusuf. Sehat, Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sepurane rada watuk pilek ora apa-apa ya. Oh, mboten napa-napa. Ora ketok. Malah kaya entit iki wisan. Kok kaya wis plek gitu ya. Wis kompak ngono siji lan sijine. Dap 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 dap. Aku lak jeruk legi. Jeruk legi. Kono ngleban. Tonggo, tadi wis gawana. Tonggo, Dik. Kanca ngopi, Mbak. Iki nek ora krune Mas Yusuf gak nek sing paham. Mas Yusuf ki jeruk legi. Jeruk legi. Aku ki pernah menorehkan noda ning lebak. Iya. Pernah kan? Tahu tate, tahu nate. Ya, nate. Dadi iki sing paham. Nate natone. Ora matoni menorehkan sejarah. Menorehkan cerita. Menorehkan sejarah sehingga timbullah yang namanya jabang bocah. Olah mekater ya. Ninggal katok olahraga. Iya coba. Ninggal katok olahragane ana tulisane, Bos. Ana tulisane. Aku lek aku lek SMP Muhammadiyah. Lebak. Katoke kowe ngerti ora sing tak nodai sapa? Ora ready. Tak kenalke. Sendi. Heeh. Alah, mbok ya gitu ta. Tadi iki cek celebeke, CLBK. CLBK. Cinta lama bersemi kembali. Bersemi kembali. Mulane kok seng-seng ketok ya, langsung sumunar cahyane. Tak omongi, aku karo iki patutan siji, kowe ngerti urung? Durung. Ayo tak kenal. Dindi, Paden. Dindi patutan. Damar, bapak. Bapak. Eh maju rene. Jaluk Pitra. Jaluk Pitra. Bodho iki sih bodho. Dipitrai. Sasi sawal tak ententeni kok kanca-kanca ki duwe wong anak do sungkem marang wong tuwa. Kok anakku Damar iku ora teko dhewe. Wis tak cepaki blek isine rengginan mongkone. Aja kebangetan to, yo. Maju ujung langsung ya mak ya. Bodoh neng endi to Lil, tak boleh ke pitik, tak boleh ke apa-apa kok ora teko nggone pake. Ala tanpa rupa ki sak perangan badanku ki ana balung ana getih sing tumetesno awakmu lho cabangku. Omongan njaluk sepura ngono. Kok bodoh ora neng nggone bapak. Diigohke. Madhep rene, iki bapak. Aja nangis. Aja isin to. Nah, lumrah iki nek anak iki nek sasi bodoh, sasi sawal iki piye ning wong tuwa. Sungkem. Pangapunten. Sing cetha omongane gitu lho. Sing cetha, sing cetha. Salepatan. Kang Putra. Kang Putra sapa Durmagati apa sapa cetha? Omongane lho, kaya nek Durmagati. Damar tralala. Oh, Damar tralala. Damar Sangkuriang. Damar tralala. Oh, ngono ya cetokno kale. Cetoke. Tresno bapak. Nyuwun pangapunten. Dalem nangis. Iya. Daya kelepatanipun Damar tralala. Semono uga bapak okeh lupute kawit cilik bayi cenger ninggalke kowe. Ketemu ana kene jebul kowe isih darahku dagingku dhewe tole Damar sepira gedene nggone bapak luput sepira gedene lupute bapak sepira gede lupute bapak bapak njaluk pangarupamu pangaburamu pa? Pangaburamu panga
pangarupamu. Pangarupamu. Alon-alon to. Pangarupamu. Baleni. Pangarupamu. Wis angel iki. Ya Le. Nggih, Pak. Titip simbok. Olo tanpa rupa cinta pertamaku. Zaman sekolah. Nyuwun ngapura kalih Mama. Heh. Kula kinten riyen nggih ketrucut. Ya ora ketrucut bisik. Ya bener juga sih. Bisik ki ora niat gawe kowe, wong niate ki. Niate ki ora niat gawe kowe. Ning wadene tuwuh kowe ya gelem ra gelem tak daku. Dhisik ki mau ngarep persahabatan. Iya. Asline gur tak tutul-tutulke lho dhisik iki. Ngono. Ya. Tak dongake. Pokoke dadi bocah sing soleh ya Le. Nadyan to ados saka bapak awan wengi saben helaan nafas bapak kuwi ana donga kanggone tole damar tralala. Supaya mangke kabecikan ya Le. Ya. Sok ben aja seneng sinden kok ndak lakone kaya bapak. Ya. Dirungokke ngendikane bapak. Ya dirungokne ya dalange barang rungokno ya. Oke, jalo sangu kok piye ngono lho. Iku lagi adate fitrah nek bodo niku. Fitrah. Paham. Ning wengi iki bapak lagi golek ya. Oh. Lagi golek. Biasane sampurna 50. Heh? Biasane sampurna 50. Sampurna 50 urung tak udut engko ndak telakmu gatel. Eh kuwi udute Evo padha sampurna lho. Nah kuwi bae ya. Ah. Sampurna. Ya ngono kuwi lho calcul, cul kabeh iki lho. Ora anak kok ya sampurna. Aja nyawang dompete bapak ngeblak iki dhuwit tok bengko. Abot to. Abot to iki krici kabeh kok lho. Tak kira nek gepokan bol krici kabeh. Iya. Alhamdulillah. Selama kowe tak titipne ibumu kowe wis tau ngerti dhek 100 urung. Urung tau ngerti, ora usah kok ndak kaget ya. Iya, ngono. Iku dereng. Sopo? Mae dereng. Masalah mama utawa simbok kuwi urusane bapak. Nah, ya. Ngono, padake. Adimu piye lek duwe adi apa? Sepurane iki nafkahku yang tertunda. Luar biasa iki sing silaturahmi. Tanggal 17 sing ning Ponorogo. Damar karo kae rasa melu. Tapi ya. Ngene iki suwe-suwe melarat aku Mas iki. Aku ki rene arek golek Mas. Lho ora apa-apa lho. Sampeyan ngompor-ngompori arep nyetak kemiskinan gua aku kok Mas. Ora lho. Ora lokal. Ayo karo anak kok tak bete bapak anak. Iya. Iya ya. Mbok disayang sik to. Anake gila dhewe. Engko gek wudu ping 7 ya Le, semelang nek kadasen kowe engko melan. Ana. Ha wis. Jan anakku. Ora ngira. Ndek mben ndase sak trokolan lho lahir iki. Kok saiki iso gedhe semono. Malah saiki nganggo helm sesak lho. Ora ngira nek urip lho iki. Kok biyen lobok piye? Kuwi dhisik kan ganti jeneng ki wis ping 3 kuwi. Nang biyen apa jenenge? Jumali. Oh, langgar anget panas step, anget panas step. Neng gone wong tuwa kon balik jenenge aja Jumali, diwalik dadi Limaju. Akhire mari ning mlakune ngene. Damar kuwi dhisik. Mergo ya Limaju. Akhire mantep. Karo mboke tole iki pake mbok diganti wae sing apik. Ganti Damar urip sayahe ning. Alhamdulillah. Ganti jeneng pengen telu jane. Mas Yusuf kula niku nek panggil Mas Yusuf sak rombongan keluarga dhewe Mas. Ajo, tangga dhewe. Pokoke titip ya Mas, nyuwun tulung niki semah kula bojo kula aja nganti dipecat. Iya. Sampean tokne mawon mengke lak mencati dhewe Mas. Maksudnya nek wis ora krasan lak pamit karepe dhewe. Awet umur ya, Dek. Pokoknya aja lali katok training SMP Muhammadiyah disimpen ya kenanganku karo Damar warisan yo mbok apa ngono kuwi lemah popo katok
rene ku bangga. Kuwi wis suwek nggon lakang didandomi kok. Jan-jan, nggih trimo bojone ngan nggih. Katok training siji ku nggih tesih disimpen. Jan-jane nggih mboten. Wis tak nggo lap. Syukur lah. Malah mbok nggo lap, padahal katokmu malah tak ceneng tak nggo figura lho. Tak kakek figura lho. Enek bordire kupu kae tak bordir ning figura lho kae. Kok malah kenang-kenangan kok malah dienggo lap. Kaya langsung isin yo tenan ana bordire kupu kae. Ceritane lah aku dhisik ki mulut utuh damar ki lah ana kronologine to. Piye kuwi? Aku seneng karo kene pas nderekke bapake Mas Yusuf. Heeh. Lah jenenge wong gandrung ki kala mangsane sok ora ngemu papan nggon. Sak gaduhe konangan rohansi grupyokan nganggo katok ya sak kecekele. Lah kono sing nganggo katok ku SMP Muhammadiyah kuwi. Aku kleru nganggo katok e kono. Aku krasa-krasa ki tak nggo mlayu kok ra penak teng kresil. Lah tak tiri waduh lah nek berdire. Kuwi lho Dik. Kisahe kuwi. Jedul. Aduh. Oh ngono mulak kuwi. Jedul seorang damar. Aduh. Damar tralala. Wene. Ijole katok cekak karo katok training. Ngatur iki kula nuwun sik. Kula nuwun. Ora kok kula nuwun tok. Katur warga. Sing apik to, Pak De. Sing apik to. Kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sungkem bakti kula dateng para sepuh pini sepuh gi sesepuh sedaya ingkang mapan wonten ing dusun Kemiri Kebu. Miri Kebu. Kemiri Kebu. Kemiri Kebu. Kemiri Kebu. Kebu. Kemiri Kebu wae gedene sakmene entae pungkon liyane. Miri Kebu. Miri apa kemiri to, Pak? Pakai ke enggak? Oh, Kemiri Kebu. Miri Kebu. Oh, miri aja, Miri Kebu. Malik gini pun katur ingkang mengkugati. Nggih. Mbah Muji. Mbah Muji. Mbah Muji. Nika Mbah Muji anu. Nah, bener. Apa mau? Ngeluari nadar yeah. Kagungan punagi yeah. Awit Mbah Muji kalau rumiyin menika gerah lajeng kagungan raos pangraos sok nek aku pinaringan sehat. Aku arep nanggap Mas Yusuf genduk Elisa karo bapake Damar tralala. Wong iki kelakon. Nah, terus iki iso kabeh banget lek gareng. Nggih. Sugeng dalu Mbak Cangik kula saking Bapak Ponidin derek titip mugi kakang kula sampun saged nglipur para warga lan Kang Muji dipun paringi kesehatan saklaminipun. Amin. Amin. Nyuwun gubung asmara diwaca dipinangani siji-siji ya lek garing ya. Nggih nggih. Saya dari karyawan-karyawati pengolahan susu kambing CV Umske mengucapkan banyak terima kasih yang pada malam hari ini mengadakan pagelaran wayang kulit untuk menghibur semua warga, dan saya juga mengucapkan terima kasih. Semoga pengolahan susu kambing CV Umske tetap jaya. Saya minta lagu Lintang Asmara. Wah, kinjenge ya. Satoan. Kon desa banget to kita. Ora ndek, aku malah duwe ngono kuwi kok. Duwe ngono kuwi anggerawan tak puasang mulih ngukuti kumban ngono wong-wong. Elok men ya. Ngono kok ngukuti. Mau. Untung ora golek kamar mandi sing ora ana kendenge. Ndak boleh, Pak. Kula ndek drone beriman kok, Pak. Iya. Dari pemuda-pemudi Kemiri Kebu mengucapkan terima kasih atas bantuannya sehingga dapat terselenggara acara wayangan pada malam hari ini. Kami juga mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang telah membantu kegiatan malam hari ini sehingga dapat berjalan dengan lancar dan kompak selalu. Amin. Amin. Kami juga mengucapkan terima kasih pada Linmas yang telah membantu dalam kesuksesan acara malam hari ini. Juga kepada komunitas relawan Lereng Merapi dari Freecom yang sudah membantu dan dalam suksesnya acara malam hari ini. Saya minta podang kuning dipun bawani matur nuwun ya. Terus saking Mas Pendi ngaturaken agunging panuwun dhateng Mas Yusuf sak kru sampun minangkani panuwun kula sak keluarga. Mugi-mugi pengulan susu kambing CV Umske supados paring lancar ngrembaka saged ngurakapi dhateng keluarga sumrambapipun
dumateng sedaya warga masyarakat ing padukan Kemiri Kebo kisah kiwa tengenipun kanthi menika kula nyuwun lali janjine matur sembah nuwun amin amin nderek sekedhik support kabudayan saking kula Mas Saka Tirta Gemilang nyuwun gugur gunung matur nuwun. Nah, request caping gunung reokan saking Mbah Slamet Balong Bimo Martani salam budaya lestari budayaku. Siap, Mas Amin. Wah, saking Pak Haji Saidi kalian Ibu Hajah Tinem nyuwun gubuk asmoro kalian caping gunung. Selamat untuk CV Umski ke-12 semoga sukses selalu. Amin. Matur sembah nuwun. Dari Pak Bagus Jeporo nyuwun tembang jenang kula sideman kali lintang asmoro. Niki wau kula itungi lagune 20 Mas. Heeh, Pak. Niki nanggap wayang apa nanggap campur sari iki ya. Saking ngokehe Mas, sing resake saking ngokehe sing tresno. Iya. Nggih mengke raketan pira-pira kabeh diaturke. Nggih. Kabeh ya ora sedeng, no. Sedeng ora sedeng. Ya kene ora sedeng ning gero-goro-goro ya. Ya sedeng perkara lakon ben dipikir Mas Dalang. Iya. Engko nek ora rampung ya kanca-kanca pengrawit ki mulih sesuk Mas Dalang rene cerita wayange dhewe. Diringi kaset ngono. Ya ora ngono. Ora etok ya Mas ya. Enggak boleh itu. Itu sah. Sepaket. Ya sepaket. Minangkani simbah dulu. Tadi yang apa ya? Pepeling apa yang sino sama apa yang apa? Buat simbah muji. Pepeling. Ya. Pepeling Cahayu. Nggih. Ya. Oke, pepeling. Di minum susu tadi ya. Pon. Susu mie. Mie suka minum susu kambing. Mie suka. Semua pasti suka. Semua pasti suka. Iya, ini kene kabeh pembuat susu kambing. Mayoritas masyarakat ini pembuat susu iya, kambing. Iya, tapi rasa curiga susunya tak campuri kentel-kentel kabeh. Apa? Bokong dilumahke nek ngomong digenahke. Susune. Paribasane lho Mas. Bokong dilumahke ya. Ora apa-apa. Nek ngomong digenah. Blawong dilumahke. Oh ya kuwi. Nek aku kleru benerno Mas. Aku sok nglumahke bokong benerno. Kalau pilih susu biasa itu kan sering dicampur. Nek kene aja curiga, nek kene cetok kentel-kentel kabeh. Kan curiga. Kentel. Kentel bukan kentel kentel tapi kentel ya kentel. Bukan kentel kentel ayo kentel di sini itu susunya kentel kentel bukan kentel kentel ya iya iya hey, so bulan balik ini kentel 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 kok gak ngurungune gak mau sih kentel. Ya Mas njajal to, ndak nyoba to. Suka enak banget ya. Langsung biar segar. Minum susu kambing tawa luar biasa. Seko pengolahan, seko peternakan, tekan pengolahan, tekan dadi susune. Dadi aja ragu mergo warga kene iki mentina cekelane susu. Wah. Cekelane wis kulina ya. Produk. Sangke okay susu lho, tak aku lewat kene perawan-perawan namane aku kok Mas ngono. Monggo Mas susu. Wong sak kampung. Iki mau kabeh. Pi mau sak urunge tekan kene ngetan sithik kuwi nggone. Nggon apa? Ya bakul susu iki mau. Aku teko kono mau. Keblasuk teko kono, aku terus, "Nggo Mas, piro?" Aku yang ngono to. Pon nggih soren-soren 350. Aku lah yang ini lah, itu namanya memupuk dosa. Saya satu seket enak rah, aku ngono. Kamu ditawari susu satu seket, aku yeah. Main ditawari bapak-bapak kabeh. Kene mbak mampir kene, salah gede-gede. Salah bapak-bapak kene. Iya, mau gede-gede, entor wah membur. Kolang kalinge. Kok kolang kalinge? Apa aku isine salah? Salah pak salah kena. Itu isinya kentos duduk kolang kali iya kuwi apa jenenge kentos kentos ya. Kentos ora kentos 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 kene kan daerah sini terkenal salah ya pak oh salah gede-gede langsung buat cekel salah cekel salah tak emplok pas kue nyekel salah perasaanmu piye aku ya rasane kek rasa gede ya seneng mongko katiku cetok pengen tak gawa mule anu ngomongnya lo aja digawe ladrang wae dik apa ketawang aja koplo ketawa aku nyekel aku merem tak rasake dulu rasane koyo gede langsung tak gegem gedel koyo koyo apa gedel iki gede
gedel iki nek nggonku iki gedel. Besar, besar om, besar. Gede. Gedel. Langsung tak gegem. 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 Ora gegem. Tak lebokke. Lep, eh? Dipangan. Ertama mbok cekel. Begitu ketok. Ketok gedhe. Tak gegem. Gegem. Terus tak lebokke. Lebokke. Oh, kok mulai? Pikirmu apa sih? Kak klimaks. Kok mulai, Kak? Kok mulai, ya. Pancen salah hebat, super. Oh, super. Bisa tak rasa. Kamu kok mulai ya tadi? Enggak? Minangani lagu. Siap. Lain ngerembok salah, emang kamu nih? Ya. Oh, enggak. Ini yang bawaan apa langsung? Langsung lah. Oke, monggo. Takut tak? Iya. Mas Mojo. Iki apa salahku? Iya. Salah titip, guys. Pakai bobo, Mas. Ngagem bobo. Langsung tak kok. Langsung. Iya. Waktu tutupkan sakit jodoh.
matur nuwun. Heeh, pepeling pun diaturake. Ya. Tembang klangenan Mbah Kakung. Nggih, menika pepeling Mbah Muji. Mbah Muji. Nggih. Wis diaturke dengan cantiknya bersama Mbak Elisa. Kalian Carus. Tralala papake damar. Iya. Nek cara nggonku kono ora ana basa Gunung Kidul lho. Kuwi di singkat-singkat ditumpuk-tumpuk. Oh, contone Mas. Nah, jenenge Mbak Elisa ki yo ledes idi ada, odur kadar odus adalah ada sodo. Angel wi. Elisa Urkarus Alaso disingkat ledes idi ada. Ledek, baleni alon-alon. Ledek. Sidi ada. Ada kadar odus. Kadal barang. Ayo adal kadar odus. Adal kadar odus. Apa alaso adal ada sodo. Adal ada sodo. Paling ono iso ra pade. Sumpah iso no ilaku malah kelaleken ngene iki. Adal ada lodoro alasal ada lododo alasal ala dadadu alasal ada lododo. Ayo nek gareng tralala iki gadah redeng. Nek umpama gareng tralala Mas nek Gunung Kidul apa Mas? Ayo gadah redeng, gareng. Gadah redeng kuwi gareng. Gareng. Nek tralala tradalada. Pun tepangaken kula gadah redeng tadaralala. Piye wae? Tadaralada. Nek bojoku Mas, bojoku. Tadarnidi. Hah? Tadarnidi. Tarni dadi tadarnidi. Heeh. Tadarnidi gararada. Damararararara. Heeh. Oh iso dicengkok-cengkok. Dicengkok-cengkok tambah darah-darah. Malah dadi ora kenal jenenge dhewe kaya ngono. Ki ana napa lho. Oh napa lho. Diwaca. Oh iki nggo pakareng kok ya coba. Oh aku ya. Monggo Mas gadah redeng. Gadah redeng, tradalada. Oke Mas, ya sasa susuk. Yusa. Yudusududufu. Kepatak. Kep. Kok kepatak sih? Kepada. Mas Yusuf Sogok Pesinden. Kok Soho? Soho. Soho. Mas Yusuf Soho Pesinden. Pak Muji Nyuwun Sri Huning. Bonus di dalam untuk Mas Gareng. Dit. Gotuku mari. Anang isore sing lengkap sing komplit. Lah iki sing cilik iki ra mbok waca. Ndi. Ki ngesor ki ya nek tulisan. Ora ding ora. Ono ra dinge barang. Oh. Kok disak dhewe ndono lho. Lah tulisane lho. Lah nggo tuku mori lho Mas iki. Oh, Mas Gareng. Ya wis ngono lah kuwi to. Tulisane lho. Piye? Dinggo Mas Gareng go tuku mori. Ning kon pojok ono tulisane. Ora ding. Ora wacanen to Mas, lho enek gambare kambing, enek gambare kambing. Kambinge enek ra kambinge? Kambinge enek ra? Oh lah. Enek kambinge ora? Ora ono. Berarti wis menggok kambinge. Ah ora ono ku lho. Wis no. Kambinge menggok parang. Endi ono kambing menggok parang? Dia minangkan ini tunggal bokos tunggal mau pepeleng sampun neng di weduse ilang mega iki mau weduse neng gue neng sopo yes gue gak tau rasanya aku tekan mah orang aku gak tau rasanya gue tak siar ke masjid tau mas kok gak medun uang kita jauh seneng juga rezekinya lian tau oh 500 kok gur 300 sih apa? Isih. Iki carane iki nyicil ya lek ya. Tulisane nyicil ku lho Renek. Lah biasane iki ngono, mau ngendika Mbah Muji teng ngendika, mengko kula ajeng anu apa pamundutan ning nyicil riyen iki gangsal atus kula cicil 300. Kok dak kira ndremis golek dhuwit keuangan sapa keuangan? Lah kono ta nomor lurus kok kono no? Sing ndi? Iki nek nggon ngene. Tadar niti. Heeh. Deknya nggo salin ya nggo didum kok didum katok kuwi lho trenenge ben digawe nanti didum Mas dadi entuk lagi nek entuk rezeki ora tau tak pek dhewe kok didum perkara wingi nek tambane ya disyukuri wae dene ora enek kon ben rata ya engko tukokne kecap nggo rau bareng awet ya Mas Uyak Anung
apa ku ya? Ayo. Ayo. Ayo ki piye, Mas? Oh ya ono. Oh ya ono ki ayo. Oh ya ono, Dek. Oh ya ono. Oh ya ono. Oh ya ono, oh ya ono. Oh ya ono ki ayo. Ya ono. Dipinangkane ki mau bar-bar kuwi apa Sriuning terus ono Gubuk Asmara ya kuwi Sriuning dipinangkane sik. Nggih, sintene kathah niki napa mboten diajak Maceng. Lek gadah redeng kon milih. Ayo gadar. Gadar redeng milih. Milih. Sriuning ta niki? Iya. Sing endi, Pak? Pak iki. Sing niki sik wae, Mas. Gen Ratu Meris kok kene sik kok gak terus rono. Oh iya. Loh, kok teko ngene tara diri-diri mandeg. Lah kok nek semene tekan kono lah tara diri-diri sedeng wis senden ngorok ngentut ngeces ngene. Di sekok ini sih tara diri di kamu sia-sia banget sih sama tara diri di kamu dulu ini dong asmane siapa? Cahayu ayo ben perkenalan dewe ya boleh gini kita seragamnya beda dewe rano kembang-kembangnya ki anyar ya nanti pula Cindy. Oh Cindy mbak Cindy tengah kene mbak Cindy ya masih baru di sini. Oh iya Badarudu pada rudu, kamu ya. Pada cadarnya itu, hah? Pada cadar bukan? Bukan. Oh bukan. Cadar apanya nggak pakai cadar? Wah wajar loh. Bisa aku. Oh pacar, bukan. Iki aku. Masa Mas Yusuf kok, Mas Yusuf kok pacare bandar dadu? Maksudnya badar rudui baru, bandar dadu. Bandar dadu apa badar rudu? Badar rudu. Pengku yang geranu sok ngeneki loh. Badar Mbak Cindy, yeah. Asale pundi? Sukatelo. Oh Ponjo. Ya, Gunung Kidul. Gunung Kidul, yeah. Ya. Saat ini umurnya pinten? 14. Oh kawan belas. Masih, oh, kecil. Masih kecil. Sekolah yang ngerti, Dek? 4 Ponjong. Nang sekolahan. SMA apa SMP? SMP. SMP 4 Ponjong. Yeah. Katanya training ya SMP 4 Ponjong. SMP 4 Ponjong. Tapi kan Muhammadiyah sing mau. Nang aku negeri. Oh negeri, yeah. SMP negeri 4 Ponjong. Ini karena kamu badarudu, kamu berhak memilih lagu. Rata nganu sing ngendi? Sriuning saged. Oh, ngene apa mau ada Gubuk Asmara juga. Yeah. Oh, Gubuk Asmara. Gubuk. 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 Lah yo. Kuwi mau kan nek siapa mau jenemu siapa? Cindy. Cindy lah jadi badarudu. Gubuk tadi guguk. Gubuk ya. Gubuk ya gudu bodoh. Lah iya kuwi. Karpar prono kuwi mas. Atas motor rodo. Nah kadasen kuwi. Ya di bawah nih ya. Ini di bawah nih. Ya dong. Biar unjuk kebolehan. Masih SMP ya? Iya. Ya ya coba. Sekolah menengah pertama. Sekolah menengah pertama. Tarik diri diki ya SMP. Sampun mana bisa deh, sampun mana pindo. Sampun meh pejah. Oh, aja ngono mil melas lho, Mas. Ya siap banget. Pejah kuwi ora kudu, pejah kuwi ora kudu nyawa. Lah, napa? Pejah eleke, pejah sukertane gergari tuwuh becik apike. Oh, le menggoke pinter. Tak dari di. Cacar redeng, emang cacar redeng sih. Luar biasa kamu gak ada redeng. Tak dari wis ngono wis terus genah gareng nek iki arek gareng asli. Yo. Ngaduh. Nyingkar-nyingkur. Nyingkar nyingkur. Ada kudus. Kayak malah iso basa ngono kuwi dolan kok. Malah iso ya. Iya. Iso to, Pak. Lek gareng. Nundun. Ada sudu. Oh, wedus. Wedus malah. Kok wedus ta? Wedok ayu, wedok ayu wedus. Ada sudu wis anung. Adus urusun nurung sumono ruk. Anu Mas, aku tak melu dalang Wartoyo mumet aku. Wis. Wis mumet aku. Budur wedus.
Lings. Lidung setrum. Lingsem yang kemutan lelambahan kangka uri. Monggo njenengan terusan. Mandi terus. Kon ngopo? Mandi terus. Lah aku nyawang kowe wae keter kok. Keter niku napa? Keter wingi ngantek ora sempat kok iso nyawang kowe lho rampung-rampung. Wis wong kok kaya bener rudus. Apa? Apa Mas? Apa? Baru kapur barus lho, kapur barus wangine wangi kaya kapur barus lho Mas ini. Padake lemari wae kaya kapur barus iki. Lah iya. Ya tak barengi yo. Iya, yuk. 1 2 3. Tresno tulus nadyan nengku bekas moro. Ya sampun. Ya duh, iki lak awake dhewe. Oh iya. Oh, wedus. Lagi bodo wadone. Wedus, wedus. Bodoh cada ada sudu. Nak wong wedok ayu diarani nak wedok ayu. Nak apa diarani? Wedus. Nak elek lebus. Kok lebus. Iya sebagai ayu. Ya. Sri Uning, Dek. Kubukas moro. Kubukas moro. Wah. Sungkem, sungkem ndak sungkem. Karena pikirane tadarni di terus. Bapak kilap, Dek. Yen liwat aku kelingan. Oh,
sonor ladang-ladang. Yatin le, nyenggae kan. Yatin. Yatin. Bu Yatin. Iya. Ki le ngepos lak kemeng iki lho, Dek. Iki jek suwe, Mas. Wis ben dikak banyu keras wae kowe. Apa tinggal larisan kono sik. Tinggal turu sik. Catatan saat jroning ati. Dudun dudun ya. Ya ya skri. Dudulu dudulu. Dudulu dudulu. Dudu maksudnya. Mbak siapa Dik mau asma? Cindy. Cindy. SMP. Kelas berapa tadi Dik? Kelas 2. Wah, kelas SMP kelas 2 semene. SMA kelas 1 nguyoi gurune ngene. Weh. Aja jujur-jujur banget to. Deh deh deh. Wis pokoke kerasan ya melu Mas Dalang Yusuf nggih. Ya, seneng kan perasaannya. Seneng karo krune apa seneng karo dalange apa seneng karo aku. Kok jenguk iki aku video call karo wong omah. Ya ngono lah. Karo mbahe wedok. Mbahe wedok. Mbah Siti Lici Siti. Sampun. Niku mau Mas, sampun dipun tembangaken genduk. Gubuk asmara sudah. Gubuk asmara. Ya, Mbak Cindy. Ayo, milih lagi, silakan. Yo. Sri Uneng isih wonten. Wisa Tresno juga ada dari Bu Sri Temanggung. Wis kabeh diaturke, Mas. Iya sih, apa tadi yang duet itu Lintang Asmara. Pak Dekareng bisa nyuara. Oh, bisa. Ayo kita duet gitu ya. Lintang Asmara. Lintang Asmara. Siap. Nek mung nyanyi kabeh lagu aku apal. Iya, tadi ada permintaan kan Lintang Asmara ya. Oh iya ada. Boleh ya. Oke. Okay. Pak Lintang Asmara tak nyanyike. Loh, tapi niki iringane tetep gamelan. Loh iya. Oke. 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 Siap. Ansor laras. Kerok ra masalah toh? Oh, tidak masalah, Dik. Tidak masalah. Sing penting susu kok. Wis dimimiki susu mi Misuka. Misuka. Nah, Misuka. Ya. Sedeng Jepang Misuka. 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 Kok Jepang ya Mas? Jepang. Nah, pacare Damar iki ya Jepang Mas. Weh. Jenenge sapa? Amy. Tu. Apa ya kayak laku lali jenenge? Sapa? Kok Miyako? Miyako iki sing godhang kuwi. Sapa? Miyabi. Sansui Mas. Oh. Sansui. Tak pikir pacare Sansui. Sansui pas Sansui. Wala sabon iku. Ya nyat senenge sabun cah kok. Pola marmar. Pi monggo tuku kuwi ta. Oh berarti pacare sabun. Lintang Asmara ya. Lintang Asmara. Okay. Mangga. Sejaku bisa atuweni marang sang dia.
Raya Sulaksmi. Mi tarini ni. Tadar ni di.
Kadar Nidi, intermeso niki mau lintang asmara we mimi ya. Dulu. Wah, ya aku tak karo menampilkan sinden-sinden ya. Yang bah. Ada Mbak Yadan Tidi. Ada Mbak Nidi Keden. Yadan Tidi, Nidi Keden. Ya. Lagi Vidi ada. Vidi ada, Yudo Gada. Yudo Gada. Tidi ada, Tadar Nidi, Lidi ada. Ini penontonnya mumet kabeh loh sih. Mumet. Kakak mikir loh ini. Panggil saja semuanya, dadah. Dadah. Kita pilih dua apa, tiga apa, empat? Oh ya. Sri Uning. Dua sekalian saja. Pilih dua yang Mbak mana? Mbak Yadan Tidi. Mbak Yadan Tidi. Sama Mbak. Mas Teh Yanti, alhamdulillah. Mbak Yanti. Ya, oke, okay. Yanti itu Yanti. Yang dan Didit. Ya Yanti. Piye? Yanti mu apa? Yadan Tidi. Yadan Tidi. Lah iya, Yadan Tidi. Yadan Tidi. Kupingku ketok sing kleru. Kupingku anggere ngene. Mbak Yadan Tidi sama Mbak Vidiyada. Vidiyada. Ya hati-hati lho nek karo Vidiyada iki rada galak lho. Sing mana? Yang itu. Wah, itu tadi wes. Oh. Jake wis ungkeman dhisik. Mbak Via. Sik, lho. Mbak Via Patuk. Pacari. Pacari anakku Damar. Lah zaman kowe tak video call kae kok karo wonge cendek semiran abang iki. Ayo, aja gawe ontran-ontran lho, aja gawe perkara lho. Tapi gue. Zahara. Zahara. Sing mana ini? Mbak Yadan Tibi, Mbak Yanti sama Mbak Via. Nomor loro karo nomor papat. Oke. Ya ya tu rene tu. Hah? Tu. Tu iki sapa? Mantu. Oh iya. Ah iki Mas Juan. Oh, langsung kaya Dursasana to, Le. Manungsa warta, manungsa wapi. Sing iki lah Mbak Yanti. Iki aku wis kenal. Wis kenal. Bener kowe calon mantuku. Lah nggih to, Bapak pripun to? Wis seneng tenan karo anakku Damar. Nggih. Seneng banget aku. Sing mbok senengi kok Damar iki apane? Lho gagah gede dhuwur kaya ngopi lho. Ya genah anake gareng tralalalala kaya. Bangga gagah gede dhuwur. Ya Allah, Mas Damar. Lah ya ora galak. Aja galak ya nek karo. Mboten kok. Kae krungu mercon wis semaput kae. Oh lah nggih. Mboten kula mboten galak kok. Wong kae tanggane nutup lawang ngono wonge ndelik wedi kok ngono. Kae jenggo kirike dibeleh kok. Kae karo aku kok, Mas. Ola fulane papae. Aku ngewaki kok kae. Ya. Lagune wonten Caping Gunung napa? Sri Uning. Caping Gunung juga ada, Sri Uning juga ada. Sri Uning. Heeh. Mangga Sri Uning. Di apa Caping Gunung apa Sri Uning apike? Ndere. Kuwi manut. Caping Gunung mangkat, Sri Uning gelem. Caping Gunung, heeh. Caping Gunung. Niki ngangge jenggleng mboten? Pake jenglenge manut kula napa manut dalange? Manut bintang tamu. Oke. Saben bengi Damar atur sopipi, anu posisi. Sopipi. Posisi. Pokoknya aku mumbul jenggleng, nah aku urung mumbul urung di jenggleng. Aturannya lah kata Mas. Iya. Mas, aturannya ngatain gak Mas? Iya. Oke. Perat dari ini tuh mantu. Aturannya nek. Seneng ke toh Pak mantu semene lagi. Lu lah iya no, kan aku bisa nyuli kowe. Sebelum kamu nyuli. Lu manggonnya kan neneng kene iki. Orang tuh cemburu loh Mas Damar. Iki hae bapak. Ya. Neng duwur kene lokasi kene. Bapak. Kue ngantek subuh kenong dilatono. Kue ki menangi bapak, bagiannya bapak. Dek sampean sing bowo, bapak sing jenggle. Oh ya. Sing rasa ki anak-anak. Ya. Okay. Ada yudo. Saben bengi. Oh.
dan Didi. Aduh, jiding kadet. Ya dan Didi. Aduh, aku tuh jiding kadet. Jiding kadet. Jingkat. Jingkat ini jiji kadet. Nge. Lah ya bener ta. Lah ya jiding kadet. Aku di rumah sokoyane alam lain toh iki aku. Ini bahasa alien. Sewengi kita koyane negara ngendi aku. Jidikadat ini jingkat. Jingkat, jingkat. Ada kodun jidikadat. Jidikadat ini jingkat. Jodul-jodul. Jodul-jodul ini apa? Jodul-jodul. Oh, jodul-jodul. Jidikadat, jingkat. Kau mau jodul lu rung? Wes jodul lu rung? Dereng. Rung kroso? Dereng. Kamu kayaknya peng telu, kono peng siji kok. Nek kalau ini gampang kok. Kroso nek via mboten. Oh peka. Peka. Iki ndablek. Ndablek. Dalalah. Heh. Kok. Mantuku kok pekok piye? Oh ngonek kewe ku apuk seni bapakku. Malang rek kowe, malang rek. Muni. Sapa? Aja sok kaya ngono kuwi kowe. Eh, apa iki? Apa iki? Tanganku kuwi. Iki apa iki? Tak wakili lho. Aja sok kaya ngono kuwi kowe. Nglarani atiku. Endi ae. Ora sida mah wis. Tak tunjuke dhewe. Pak esik ya Le ya. Yen memaja mengkaro yen aku mumpul jleng, jleng. Yen aku ngene panggung. Oh, piye-piye kuwi? Dadi sing ditutuk panggunge. Oh, kok kan ono panggung sik. Oh, iya. Ro lu. Oh. Wong lan baro wong mer. Panggung dileng-eling. Ya ya. Ini panggung. Oh, panggunge. Ini jleng. Heeh. Dil iki? Iya ya, dil. Jarar jikat-jikatan. Apa? Jikatmu apa? Jijing kadet. Jijing kadet. Kembang. Dereng-eleng mar. Apik banget ya? Apik gon mule. Sesuk tak nanggap. Guno. Rodok rene nggon ku ra tekan aja dadak. Olah kecedakan. Kira jare ra tekan. Sing ndi to raine? Dhuwur. Heh. Oh lah kono yo nek ra jute kok. Tak kira gelung. Di. Iya. Radon todok. Rantok. Eh? Rantok. Radon todok iki. Radon todok rantok. Oh, radon todok iki rantok. Ya, dhewe mesti. Alah, alah. Ngapunten Pak Ajeng kula gua. Aja-aja tak nggone idep. Ah, aja-aja. Idep kok ngriting. Masa lek kan api, idep iku kudu melentik-lentik ngono. Masa wong idep. Tukune nang toko tumbas idep cap jempol ngono. Dadi apa kuwi engko? Ben ketemu koncone meneh. Oh. Oh iya. Ben cukul neh. Dilahirkan kembali. Rodorodok. Rodon todok. Rodon todok. Cita. Oh, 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 oh,
bareng nih. Bareng duduk, bareng duduk. Ya. Manut aku ya, Mas ya. Heeh, heeh. Ayo. Geblak mana? Mas Kendang. Ngambek, ngadem bedek. Ngadem adan bedok. Ngadem bedek. Ngadem bedek. Ngadem bedek. Ngambek. Mas Kendang. Ya ya. Iki dadi gempa iki sesuk. Iki dadi rondo tetek wayang. Kesenian apa? Aduh, aduh. Kono semangat tok tekan kene kletek-kletek. Panas, panas dingin. Udan, panas udan Mas. Udan. Panas udan, udan panas lengaleng. Tapi gunung salto, salto, roll belakang. Rat dari ini dek. Gajuh. Mas, jaluk pengestu. Nek enek opo-opo titip damar ya. Nyonyoki jarane, jarane. Malini, malini, tandu, tandu, yo. Orang yang seratus, seratus. Aku entuk papa sakit lemu. Kayu kopral. Kopral. Orang anggaran nugidi. Orang gua kopral kopulan. Kau sih ngarep menafkahi termin ini di siapa? Tadarnidi. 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 Gak nganggu kopral kopralan. Wis tuwek mas, wis tuwek. Mau cari konreokan kok? Sehingga kon rima, sehingga kon koprol sopa. Aku lah mau ngilip bocah lo. Rodok reneng, kau timbangannya neneng kene ngantuk kejungkup lah ngono to. Aku lah mau nangis to. Aku gak arep orang aku lah orang mau narap koprol to mas. Gak pernah. Gigi. Darodong pora. Udang nong. Dong pora. Dong. Dong. Ayo darodong. Darodong. Ayo be. Nadian. Darodong. Nadian waton sarto rabi sabukul Yenduk cah lurus. Maka ya. Mbak Yadan ya. Didi, Vidi ya. Ada, Mbak Elisa, Mbak Ledesi Diada, Bu Dolede. Duduk. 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 Duduk.
Kudak kunung sing sing nganggo eng, nek ku rak sing gludak gludruk. Lah aku. Odo rada odo ledeh. Tedep-tedep ngada tedek. Tetep ngadek. Tetep eh? Ku tetep ngadek. Ning tedeng ada. Oh. Iya iya ya. Sing penting ora redu-redutuk. Napa kuwi? Runtuk. Redu-redutuk. Angel-angel-angel. El basa gunung kidul angel. Sesuk ki ana wayangan gagrak gunung kidul iki bahasane sewengi ngene kabeh. Dijamin perjuangan jarak kelingan menanamkan Oh,
Sedukur-dukur bidi sodo nyada padang. Sekar bisa Dudun. Ya, tiga roda. Tiga roda. Caping gunung pun diatur kelek gara. Sampun Mas Yusuf. Tadi wonten ingkang ngresakaken wisa tresna kalian lali janjine ya, mriku monggo dipun pinangkani ya. Engkang pareng badhe nyari rani sinten Mas Yusuf? Mbak niken rumiyin mengko. Oke. Mengko lagi nyonyane. Genduk niken ya, berdiri. Minyak telon acap tiga anak wangine wangi bayi. Minyak telon acap tiga anak wangine wangi bayi. Drang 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 cerut. Minyak telon semono dong no. Minyak telon kan gorokannya rada dadang. Oh jawa. Apa? Radang. Radang. Radang tenggorokan. Radang. Nggih. Genduk, Sayu. Halo, Pak Gareng. Niken. Kok saya entek ngene iki akine. Wis kunjuk susu rong. Ampun jano. Yo kurang akeh ya e. Susune. Susu sing coklat pas sing abang. Misuka tadi yang biru-biru ya, Dek ya. Biru misuka ya, biru. Lagu karo diganjani Mbak Lady Siti ada. Mbak iya Mbak Elisa. Elisa sama Mbak Niken. Mbak Niken ya aku nganggo bahasa Arab genti aku istirohat ya ya wis ngono gandeng lagi kesehatannya ya dijogo ora Mas ora tau tanggung jawab kok oh ya ya ora wis tetep nganti rampung Mas ya ya sip ya apa kuwi taunine kaya kenal Ning wisa tresna apa? Wisa tresna. Apa maksud jine? Lali janjine. Lali janjine. Anu. Lali janjine bae saka jane Mas Irwan Effendi. Lagu sing viral, Tirner mirnggur sir tartur der. Kurwir ngarjar ner tar bar mar ngur. Iki cara son ngendi to? Sor politran nggon aku kono. Sone. Nah iki lak halu. Nah iki sone apik. Nek son nggonku kono der dir tur bar sartur duar dir kan halur. Mar, peror ner. Mundur kit. Nek son apik we. Cetha buktine oleh. 1 2 3 lho kaya son ngene-ngene. Nek nggonku sartur duar tir karter ter alur. Sesarengar karyan kir yur sur arsor. Kuwi kok tahlilan go ndonga. Apik banget. Nek kir sarne arep pir mar kir. Ayo der kaya wong perindapan malah Tirner mir gur sir tar tur der sone gaber gaber ya ublek uta
Ayo, kekuatan ceker babat. Ayo. Cer cer ner ker wer ner ngerendir. Ker ker. Eh, sone iki apik yo. Sen gon aku kok, Mas. Kae son drekmu ning pikire mewer-mewer. Ki son apik iki kene muni yo, kono muni ning nggih. Sebanter salone iki ya iso banter. Sebab apa Mas salone iso banter? Ha iya mergo seru, mergo apik kuwi mau. Mergo enek AC. Lho. Kok AC? Nek ora enek AC ya ora salon ning alon. Oh, ngono ya ya ya. Iya. Dadi nek alon kok ngene Mas, nek alon kok bener mirnggur sir tartur gur. Ha ning suarane bening lho ora war-war-war-war. Bener tar war-war gur. Ya dirmu Mas Ngadiyono. Dion. Ngadiono. Ngadiono. Dion barang. Dion, KTP ku Dion. Dien cepi lho. Oh, Ngadiono panggilane Dion ngono. Heeh. Mbok omong kene jenengku Ngadiono tadi. Dion. Dion iso Ngadiono. Jenjene kowe ning kene. Hey! Mir guru sing tak tunggu kowe ngaca neng tawang tamu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe aman Kawitan kok plupoh seragen Paidi laras. Kok Paidi laras lho? Kok plupoh seragen Paidi ya? Paidi laras plupoh. Plupoh. Plupoh seragen. Anggo waya-waya. Waya-waya jos. Ya ora nek jos orane garek speakere. Ngo iso weruyo-weruyo. Bujur-bujur dar ber dar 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 dar. Mar dir-dir pelander jenjene kowe ning thank you.
Niken. Nah, silakan duduk kembali. Iya. Ayo nyonyane. Nah. Nyonyane. Nyony. Digandeng, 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 digandeng. Nyonyane sapa ta, Mas? Nyonyane. Oh, Ngadiono. Iya. Nyonya Ngadiono. Bu Ngadiono. Ndi mau eh? Oh, iya. Wah, kok ora. Mbak Elisa boleh lenggah riyen iki masalahe perkara keluarga, iki perkara keluarga. Iki urusan keluarga, urusan kasepuhan. Kasepuhan, aku gak melu-melu. Peteran, Dik. Ya, ya. Yang pokok yang barang yang uti, yang uti. Oh, yang uti. Rene yang uti. Yang uti. Ya. Jarike anyar. Nah, iya, iya. Kile sampean menafkahi dek neng plaosan gitu. Alhamdulillah temonjo, temonjo. Digandeng to ya sing romantis to ya. Ora perlu mesra. Loh, sudah tidak butuh kemesraan. Oh, no. Nek wis ora jaharan ning jahanam nek ngene iki. Ayo, berarti nafkahi kok terus sudah tidak usah mesra. Harusnya kita itu menunjukkan kemesraan kita supaya ditiru oleh masyarakat. Nah, bahwasanya dalam berkeluarga itu harus mesra. Lah sing mesra wing sak niki kedekmen ora. Lah ndempen tak goleki kan ora ketemu lho. Mbok ya sing wis ya wis to dik sing saiki baleni ngono wae. Kok njur baleni ora. Damar njuk adik ra. Njuk adik ra. Kayak lanang wedok apa banci? Yo aja lek banci. Endi mau? Ayo, alah kowe iki anggere dituntun kok angel men to. Tek rene. Iki ning dina-dina ora tak tuntun mesake kok. Ayo. Ning pasar ya tak tuntun. Ora ning tak tuntun ning pasar ngutil kok Mas iki kok. Copet, copet. Sini sayangku. Saya pokoknya kecil, sumpah. Saya itu kalau tidak ada dirimu terasa dunia ini maghrib terus rasanya. Oh, maghrib terus? Tidak ada fajarnya, tidak ada subuhnya. Oh, maghrib terus. Petang terus. Iya. Kesini dong. Kamu sekarang langsing apa tersiksa batinmu? Sini ya. Dulu. Sing nyiksa ra nggih njenengan to? Hah? Sing nyiksa ya njenengan. Iya, tapi kan iki aku sing nebus dosa. Anakku ya wis ngakoni nek iki bapake. Heeh. Gur garek sliramu. Nebuse nganggo napa? Lho, sing penting ki lak ati panjol pangapura wis sah. Heeh. Wis padha legowo ngrumangsani. Heeh, wis ngrumangsani nglenggono. Kupat nglaku ngaku lepat. Nggih. Damar wis nglenggono, aku ya wis njaluk pangapura. Aku sing ora nglenggono. Karepe arep piye karepe? Apa kelakon Damar tak goleke mbok liya? Nafkah kok bola-bali setahun 100. Loh, setahun 100. Lah 100 iso ngurip setahun tergantung bagaimana wong wedok. Lah kuwi ditokake tukake tanggalan lak Januari tekan Desember ya, Mas. Bener, bener. Tukono tanggalan. Kok Januari teko Desember setahun, Dik. Setahun 100 tanggalan. Kita kan keluarga rayap to. Kowe anggere suwe ra tak jak kiku-kiku kok ngono to. Keluarga apa? Sik katon napa saiki katon? Keluarga rayap, Pak. Loh, rayap, rayap. Ya sing ngriki speaker sing dirner mir gur der tar tur der. Pun sakniki gek njak napa. Saiki ngene lho Cah Ayu, katresnane pun Kakang. Soko adoh iki aku teko. Nyaketi marang sliramu. Lewung, lewung. Yen wis caket wis tak rangkul badan sariramu, njur tak bisike ana talinganmu. I love you. Iya, yeah, Mas. Masuk ora, Mas? Masuk. Sesuk tak contone. Ngadiono. Ngadiono ya padake mbiyek-mbiyek. Yes. Piye panggung, panggung, panggung piye panggung? Panggung. Panggung piye? Ngono ngene lho. Sing endi to, Mas? Piye? Panggung ala-ala kru. Panggung to? Panggung. Panggung iki apa to? Alah, le mau kowe kruduk ngono ngene lho. Nutuk panggung. Heeh, heeh. Kerupuk ngono lho. Ngene ya Dek Cahayu. Nggih, pripun. Ora cedak-cedak to. Lah ora cedak ngono kurang tekan kok ngeyel lho. Nyanyi wong loro. Supaya ne awake dhewe ketok hal sing bungah. Keluarga bahagia. Heeh. Ajak rene. Nembang napa? Apa kok iso? Yasinan apa piye? Apa?
Lewong kok yasinan. Hadroh, hadroh lho, hadroh. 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 Hadroh kok iso yasinan iki. Hadroh apa? Lewong ya, Mas? Lewong. Lewong ya, Cahyu. Aku mah ora lewong. Aku lewong marang sliramu. Aku ora. Eh wis, butarane. Lewong 150. Aku ora lewong. Lah piye? Ora. Lho, nglegani kene. Aku ben ra lega, kene mencen ra tak gawe lega. Oh, ngono. Ya ya. Aku nek wis lega terus turu kok, Mas. Ujung-ujungnya nek ame ngono ta. Piye timbang ra omong kok aku. Ya wis tresno bae. Terus jalukmu lagu apa? Tak turuti Cahyu. Wah, wonten pamundutan sinom ta. Sinom. Oh iya. Iso. Ayo kene. Sinom e kene. Bener ini. Sinom gandrung. Yo. Wong sing arep nembangke kene kok. Mosok kene arep gandrung aku. Oh ngono ya. Iya, kebalik dong. Oh iya iya iya. Iya. Yo, iya sayang. Sayang-sayang mergolali jenengi. Iya. Moci nem romo lumpi. Pitur. Genderane. Pelak enam, pelak dalam. Pelak enam. Na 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 na. Mumet ya aku. Eh? Ganti sirah. Napa kok mumet? Maka dilanjut to, song rembug aku. Manesmu kangu. Jiwa. Sengkakong sani. Tutuk ke Wang Ayu. Singa putri sandiwati ayane mongko. Gelem ya Cahyu tak bobong. Tak gendong. Tak indit. Wis kayak langsung sapa tak seret. Seret ra katut e. Manjing ana Taman Kaputren ya Cahyu. Minum rodakol. Apa-apa? Panjenengan riyen. Obat suket po kuwi. Rodakol iki rodakol. Oh. Prokol iso ngantek rodakol. Rodak. Tertentu. Tak tu. Malam Minggu. Ya.
aja loro kok nang aja ngono. Ning aja ngono. Bojoku tak aturi pinarak lenggah meneh. Ya. Lanalan. Gelange anyar saiki. Mula ket mau gur nginang ngene ae. Kemeng ya. Gelange anyar. Aku gelange jenengan ku ya apik kok. Asli nek iki kok, Mas. Iki ya, ya asli. Asli semprotan iki. Oh. Yang wis kena keringet gatel leram iki. Ya gak apa-apa. Wis rada ijo lho, Mas. Tolong sasi rung tak doske. Teng celekit. Eh ngono aku ya wis ireng-ireng kok ngene ya. Bolot kuwi. Lah iya bolot, kula wis rai ireng-ireng kok bolot. Iya, Mbak Elisa. Monggo katuran jumeneng. Cek-cek. Oke, wonten dawa, Mas Yusa. Iki gojeke iki diteruske mung golek guru-guru. Oke. Budaya. Itu lancar Eko sama Kodayu mu padha becik. Hop. Aku radong cakepane lali aku. Ora apal e. Guayane ora apal e kok rekane arep. Eh, ya. Matur sembah nuwun, Truk. Heeh. Iki kok meng nganggo ndangdut Truk le metu. Ora apa-apa, Gong. Wektune wis yaene. Heeh. Ku nek arep nganggo Elun. Ndak sindane saya pules le do turu. Iki wis adem ki awane penak nggih turu kan diani ngono. Iya. Heeh. Penak nggih turu, penak nggih nyusu. Susu kambing iki lho, wah sindan-sindan Victor kabeh. Saru dipresane kiai semene mbane. Ra apa-apa reng, heeh. Esuk-esukan ya Ren ya. Iya. Monggo iki mau dawe bubare jam 4. Oke, nyante. Iya. Sinden-sinden nek do ora kuat adem. Iki lho apa iki jenenge? Tarup iki dibedhol dunggo kemulan. Nek ora do ndesel ning mburi iki lho, mburi tutup debok iki ora apa-apa. Do mbrobos ning kono ora apa-apa. Heeh. Karang wicakno kanan adem. Ya, iki wis lagi ning turi lho Ren. Heeh. Burung sing neng wono sapa sesuk jadwal rong dina rong bengi. Ya. Sindan-sindan nek dora nglampahi yang lo apa dora nglinggu yang lo. Ya. Dadi as batu. Iya. Heeh. Nderek mangayu bagyo awit
sampun kelaksanan niki menika tasyukuran CV susu kambing Umski ingkang kaping 12 tahun ugi raos syukur dumateng Gusti nggih menika luar ngeluari ujar panjenenganipun Bapak Muji Harsono ingkang nalikanipun gerah nggadahi punagi sesuk nek mari nanggap wayangan ya Matur sembahanipun alhamdulillah mugi-mugi tansah pinaringan sehat gangsal lancar terus amin aja sakit meneh ndak repot nanggap meneh ya ora apa-apa reng setahun ngarep nalikane acara ulang tahun CV Umske iki ya mbok pilih arep ngersakke awake dhewe sak kanca meneh ya mergane apa nek ora ulang tahun CV Umske ora nanggap awake dhewe sak kanca rugi ya sing rugi ya aku sak kanca iki ya mulane Ya iki senengane sik kaya ngono. Ayo ditembangi sing alus sik. Apa? Langgam favoritmu, Tru? Ya, langgam favoritku. Sing ngripta panjane iki Mujoko Joko Rarjo. Judule apa, Tru? Ngimpi. Oh ya. Wah, aku seneng banget karo lagu kuwi. Ha iya. Balani, Tru? Ya. Ngamboroi awang-awang ora sah palar iki ora sah angalangut bebasan tanpa cakwane kopo bebasan tanpa sepi ya sepi wah gojan kuwi ya menyesatkan kok Balani Tru, aku ki rada lali masalahe. Bebasan tanpa tepi. Nerabasing. Apa? Nerabasing. Nerabasing. Meko cengkok gagal lah iya ini nak dadilan variasi ini gong mi berngitari jagat anak ini cengkok apa ya etanan ngulantoro ngelamboro ngunggahe gunung katungkul katungkul ngumbar gagasan sa temaki nawa ngimpi biasane aku bawa ngene iki sing nembang terus Mbak Anggi haah gandeng Mbak Anggi bengi kijin haah ya tak tembangne dhewe panak cairanyang iki piye ya nggo ngladeni sing tua-tua kaya aku ngene iki ra ya ra iya mangga Tru monggo Kang Mas Petro ya bismillah sripat sripit remeane merakasi mpe gandas luas wiragane ang lam lami
Apa penjiwaanmu karo sebuah tembang ku ya kudu di iya tur iki jumbuh karo kasunyatan reng lho paham iya ngimpi aku mendak-mendak bungi mengimpekke terus kapan ketemune kapan ketemune siapa truk wis wong kono kae wong jalan kali urang jalan kali urang ngawur ora iya ayo gandilane ngatiku dhewe kowe iki ngopo to ngurusi urang? Ora nek wong liya. Ya, cakepane katon bunga. Oke. Katon bunga. Kanyagang pe. Penak reng ngaah. Aku iki kulino ngrungokke tembang iki nggo sangu turu ngaah. Kala mangsa bojoku wis turu dhisik aku mung ketah petrop. Aku arep nggugah bojoku wonge wis turu. Ngono ae. Monggo le turu cangkeme mangap. Oh wae ndlewer-ndlewer aku nganti sok ngedoh iku. Apa-apa witekno ya diterima. Heeh. Seperti judul selawase. Jan piye ya? Bojoku iki cangkeme jembar. Padha aku to. Ha iya. Nang ngisore ora jembar. Apane? Janggute iki ayo ora jembar, ora nek janggute cilik mung nyatis kae. Pepene sak ndleng wah. Lambene ombo mongko pepene kaya yo ora wal katasin. Yo ora ngasi kaya sing nyaron kae iki ora maksud aku. Maksude. Oh sing nyaron lunga to. Wah lha digenteni kaya. Heeh. Kena sating Kiai Etowo. Ya sejenis rak ya mesti bertolak belakang to. Neng kene iki rak kebak kambing etawa. Heeh. Mongko si sing penyarone sing agek lunga iki kira gibas. Heeh. Ayo wis ora judo blas. Ha iya. Yo nembang ya terus. Ya. Hai ya. Lal apa wisa tresno? Ya.
aku mau urung ngeteke Mbak Yuku sing sekolah ladan Magelang. Iya. Monggo Bu RT. Bu RT jumeneng Bu RT. Nggih, layange kula wacane. Nderekno bar malih saking kula Mas Sulistianto. Tak kira Sulis Bronjong. Saking Legundi Pelanjan Saptosari Gunung Kidul nyuwun kembang rawe kula kinten dumateng sedaya pandemen Yusuf Ansor wonten ing Legundi Pelanjan Saptosari matur sembah nuwun ya tesih nenggani le piyaine heeh mayana nawala tak tampa assalamualaikum waalaikumsalam sugeng enjang Mas Yusuf saking Pak Muryanto Kali Bening Dukun Magelang nyuwun langgam ulo tampar sak bawanipun nggih. Mekaten matur sembah nuwun ya nggih. Mangga Mbak Yoga. Wah jan piyai iki nek gandhes luwes wiragane anglam-lami. Iya. Dhisik aku ngomongke dhisik. Heeh. Nek saiki ya pripun Mas? Yayah barongan tinanggap. Maksudnya? Eh? Barongan. Heeh. Padake barongan. Udu aku emang paribasan lho. Wah, aku ra wani nek arek iki. Ngapa? Ki ketoke alus ning pisan muni atos. Iya. Ayo ora. Ah, ya ora. Teko iki Mas. Ayo e. Kibase wis teko, kibase. Sok korban tak korban ge ya. Domba kibas. Pripun Bu RT kajenge anget kalih Pak RT napa pripun? Syukur-syukur kalih putrane wong mau putrane komplit dijak kabeh wae jan sekeluarga nyang. Pun bobo. Iya. Oh, ajak geseh. Geseh, oh nek ora geseh sen ora dadi, Mbak. Nek ora geseh kira dadi. Ha iya. Ah isane dadi ki lak mergo le geseh kamu. Geseh iki dong ora. Dong reng, heeh. Wisa tresna sing sak ramban pelok, sing sak ramban slendro. Iya. Heeh. Monggo. Monggo, Mas Mojo 5 menit dari sini. 500 meter.
Adem banget ya. Iki aku nglumpukke wuh iki lho. Pungkasane. Lagi lagi. Dipun. Aku obor-obor neng ini. Makanya kok mampu banget. Sangat ya Ben. Tapi malah sangat ya orang. Nong adem mah, adem itu no. Golek no wah Ben Ben ora sangat. Ora ora aman aman. Tak dulu ya. Nah iki aku ngobong iki lo. Mungkin mampu duluan ngobong yo yo yo. Mikir yang ora ora. Aku ngene kene karo ning kono ki opo itu? Duh. Iso ngangetke sikil wis ayem. Iya. Penake slonjori. Enak, oh iki tak angetke, nek ora tak angetke aku ora slonjor. Wah, dipurak yo. Mas Pinto dipurak. Ngawur. Maka pungkasane pungkasane tak terima akanku bakul sate.
Ayo, sinden berikutnya, silakan Mbak Niken. Ya. Ayo Mbak Niken. Wah, ini neng meripat pedes ya. Peluk eh. Kacamatamu mau Mbak Fia? Tak nyileh kacamata ini. Mas Galuh eh, tak nyileh ini. Kacamata. Coklat mata. Ngerasa sak matane. Iya. Nggih, pripun iki? Nembang-nembang Mbak Niken. Lagune napa? Lagune? Anda tanya. Lagune anu lali janjine wis. Mau sampun. Wis ta? Pun. Permintaane wonten apa? Heh? Sesi Deman ana. Lewong ana. Lah wis tak obong kabeh gulo layang-layange mau pamundutane. Lah selak kademen. Kertas to. Kok apek. Lah ya apek kok ya jenenge obong-obongan kok. Manut napa lagu iki. Kula tampar, Mbak. Jajali kaya ngopo? Kula tampar. Maklum nggih Bapak Ibu, sinden mriku kademen nduan. Kula wis biasa kademen kok. Ora duwe penghangat po sampean. Mboten sok obong-obong ngoten niku lho maksude dadine. Iya. Napa kembang rawe napa-napa? Kembang rawe wae. Oh nggih. Kula tampare bariki. Yo Mas Mojo. Heeh. Mangga Mas Mojo, Mojo adem. Asik, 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 asik. Asik. Yeah.
Matur nuwun, Mbak. Mbak ini kan? Iya. Saiki tanggal piro sih? Tanggal 5. Tanggal 5 ya? Nah, iki ana sing ulang tahun bareng wong telu. Iya. Mas Sulis, Mas Roni karo Pak Karyanto, ayo. Maju kene. Mangga. Piantun 3 majeng. Seumuran. Iya dong. 18 atau 81? Pak Karyanto, wonten pundi? Pak Kar. Nembe anu ngedum amplop. Oh, nembe ngamplopi. Ya wis sesuk wae tang ora apa-apa le ngejokke kon paring pangandikan. Sesuk kapan? Dur mesti Mas Sulis nek yen iki nek kon maju ki ya rada minder. Lah ngapa nek minder? Bar kesenangan lah. Lawu kethek. Nek reti apa jenenge? Apa nek reti woh melinju ya kaya ngono kae. Agi wae lho we. Iya, matur nuwun. Mengucapkan selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun nggih kagem tiga serangkai. Tiga serangkai. Semoga Pak Kar, Pak Sulis, Pak Roni, semoga panjang umur sehat selalu. Panjang umur, panjang. Panjang umur, panjang, yeah. Panjang, sehat rezeki. Amin. Nah, panjang durasi. Ngatur nuwun. Ya. Ayo Mbak Yanti berdiri Mbak Yanti. Ya, ben ora kademen, Mbak. Sekarang nek adem-adem kuwi disambi urup-urup apa ngopo. Etek ya ini nakal-nakale jenenge. Etek iki lho. Heeh, biasane wis ora tau lho. Ra iso anteng nek kademen. Ah ning bis ra wis jual jawel sampean to. Lah iya. Nah iya. Cakok le kreatif lho. Kandhane ae. Jare arep duit ngono. Arep duit? Heeh. Mangga, mangga Mbak Etek. Mayang ning acara HWD malah wis plek dalang sepuh ae. Rasa digendangi, rasa digendangi. Malah melu nabuh, Cai. Wis men, wis ora gelem ya wis men. Oh, wis ora mampu ya men iki. Ku ndak nangis engko. Wis ora mampu jare. Oh. Ya yo Mbak, Mbak Yanti sak anu we lewung sak jenggelingan. Nggih. Maksude lewung sak rambahan wae kek kon teruske lakon sak jam. Nggih. Asik. Ya, ya. Oh, suka lu ya, puas lu ya. Kok rusuh. Mas
dalam. Nek sampean penasaran ngene-ngene. Napa niku? Hei tak kira apa lho. Cembala iki lho iki anyep banget lho iki. Lah nggih niku lak dijapet triku to? Iya dijapet iki kangge lak tak japet ngene. Heeh. Wah anyes ora jamaah. Ngono kuwi. Kayak iki kok ngeprak. Enreng banget. Lah tak kira ki apa lho kuwi aku mak teratap. Nah, yo aku bener. Ana arep ngarah seminar ya ora mungkin. Nek yen adem-adem ngene iki paling ya ning ngari tilase. Ayo, selak adem, selak adem. Terus kayak terus ke lakon. Ya. Aja ngono kuwi lur. Yo. Semar Bapak Sewan yo. Kewalik Reng. Sewan Bapak Semar yo. Ayo tak dereke Reng. Thank you.
Satya Narapati Twinaris Twinaris waraning kresna kang langkung tresnaniro marang japanon jinawi ambel gegeg ugek-ugek sadurita mlemel sinuwun Baladewa kok malah rawuh teng paduan karang kadempel sinuwun Kakang Semar wonten dawuh yektine sowanku ning karang kadempel iki ora kanthi kanyono-nyono jernyatane ancas kegayuhanku aku pengin sowan ana ngersani Ayu Prabu Kresna ing Ndorowati ning nggonku sowan ning karang kadempel iki uga ngemu wigati wigati napa sinuwun Kakang Semar wonten dawuh mangardya mau rak Kakang Semar wis utusan kaanat majamu Petruk lawan Bagong kinen sowan ning Prajanegara Ngastina sing ora liya wigati ya kuwi mboyongi lawan baline adik sak loron Werkudara apa dene Janaka nanging kuciwane Werkudara apa dene Janaka ora gelem diboyong bali menyang negara Ngamarta malah aku iki ingkang dadi korban ning atase aku iki ditimbali sowan ning negara Ngastina malah ning kono ana pendhita anyar sing jeneng Begawan Dewantaka Begawan Dewantaka arep ngrukunake Pandhawa lan Kurawa srana murungake perang gedhe Bratayuda jaya binangun mula kang saka kuwi Werkudara lan Janaka ditimbali ning Prajanegara Ngastina kuwi supayane Pandhawa lan Kurawa nyawiji dadi siji tetunggalan ning negara Ngastina malah sing gawe gelo atine Baladewa lha kok dadi Begawan Dewantaka ngucap ngrasani kelawan Adi Kundurwati ngendikane Begawan Dewantaka menungso loro ingkang benthik-benthike lawan Pandhawa lan Kurawa kuwi siji nata Ndorowati loro Kyai Semar Badranaya mula wong loro kuwi kudu disirnake kepiye wae carane Kakang Semar tak jaluk supayane bisa ngrampungi perkara iki Kakang Semar Mrayana semurire Samurire Eka bali Titiyani gandayani Trisunya purnama sasi Kilar-kilar semetianing tengah yang latar wiling lintang bimo sekti ambel kegek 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 sakduli tombol melah kulompo napal kelan watak wantune tiang Ngastina Ndara punto mang lerem wonten karang kadempel kula taksing gugat wonten ing ayiwangan su Kayiwangan ngondar-andir bawana sisun.
Raino sumuban yuwang karuna kadinetraning uga rapuh sabdaning kuki mereng kanikarasa katar kini tungan ingku sing bini panjo ong ong papa ayam bono mrak manguhing pagagayan ong wautone ku semanten Sang Prabu Baladewa ingkang rawuh wonten ing padukuhan Karang Kadempel aturun ingo dumateng Sang Kyai Semar Putranaya nyariosaken lampahan tanggaping gati Risang Putranaya segera minggah wonten samadaning kayawangan ngundaran Dirbawana nalika semanten keduga Sang Kyai Semar Putranaya dereng dumugi wonten samadaning kayawangan ngundaran Dirbawana wonten mriku sampun lenggah sampun katingal piswanipun sukma wicara nata Ndarawati ngadep marang arsani Sang Hyang Padha Wenang ya Sang Hyang Asih Prana nalika semanten karo kaget Sang Hyang Asih Prana kula wau janing-janing taluka kadi langit pambang tepasulayan tanu pamaneka